Dumateng ngarsanipun ingkang bebesanan nun inggih bapak lan ibu sekeluarga keparanga sawengga ing kiri kanthi lenggah ing sasana ingkang piniji. Dumateng ibu juru paningkep keparanga Gusti Nur Afi sarta Fuadi Anwar lumarap ing ngarsaning ingkang rama sarta ibu. Kados sampun lenggah setata Gusti Nur Afi sarta sampun sumanding hanjenengi nun inggih rama miwah ibu. Arsa ginarujuk ing warih kasaking toya sarta pamuji donga rahayu lamun ginata ing wardaya kadya udan basuki. Sampun jangkep pitu cacahipun Gusti Nur Afi pinaringan jamas pasiraman saking tuk pitung sumber. Paripurna paring sesuci kendi arsa kepecah mring ingkang rama miwah ingkang ibu. Paripurna mecah kawah tumuli ketindakan adicara brojolan ibu juru paningkep keparing jumenengaken Gusti Nur Afi antika kadawaken sangajenging jajal pecah sanalika. Kuningi antika pralambang roh, putih pralambang sungsung. Gusti Nur Afi mugi tansah sinengkuyung pring rah lan sungsung.